Abang angel. Wong tenan SDM sekelilingnya itu adalah kan orang-orang hebat sih. Di sekelilingnya profesornya itu kan orangnya itu. Ini aku angel lho. Bocah-bocah ki gak ndelok aku bah kan aku kan ketok tua aku. Anjir aku mas ganteng ora profesor. Sing endi? Mangke melu kuwi ben bisa suruh kuwi sik katut. Iya, boleh. Wani-wani. Berarti nempel samping ya. Butuh sing penekan. Bisa anu ngene digawe anu frame ini ngene ngono. Ya, iki bah, sik. Headingnya lewat tengah. Terus belakang kita tutup videotron lagi, terus parlet, semuk, bus, di Marsayang, nunggu Marsayang sama Marsandia. Marcel. Oh Mbak, apa sih Jiki? Marcel karo Marcel. Ora sing wingi gosipe metu lho. Mbak Muna. Tak tahu kayak ini kan tak tahu dikeroyok gue komentar no aku kok. Wah, orang itu tidak menguntungkan dan merugikan tak tahu ya. Wah, enggak berarti. Lah ngene iki modal iki ya oke kok nek sak senenge. Tapi ngejeng derek to, Bah? Apa? Muna. Ora ya. Tak juga orang kaya dah. Siap, Pak Yo. Ayo dulu. Ayo Abah iki pengin live banget karo GWSM lho. Nah, ini jur kelakon iki. Nggih, Di luar sana kali WC itu lho, kali sinten iku wah. Akunnya itu ndak kelihatan, harus nge-give dulu. Harus nge-give dulu gak wae iso. Gak wae iso. Nah, nanti lewat sini. Nah, lewat sini. Naik. Transitnya di sini Mas Jo. Transitnya di sini. Nah, Nunggu ini dibuka sih, just dul keluar. Itu. Ya mau rada hati-hati wong rada. Pripun? Untuk tutupnya barikade napa kelambu napa niku untuk transit? Transit, kelambu sama barikade. Oke. Soalnya aman nek di WSM nek diserang soalnya transite. Niku enten anu bodyguard-e Mas. Khusus jenengan. Dari Semarang. Ya. Ya niku soalnya demi kenyamanan to Mas niku steril kowe. Mboten kapok ngeten lho. Men mboten kapok ngeten nek. Mriki kudu aku. Wah Mas wingi raman ngono. Ya kita mengusahakan. Yo kelas kecamatan Mas. Wis. Jos wis. Mas yo nek gamelane berarti 8 kali 6 cukup mboten Mas yo. 8 kali 6 nggih standar Mas, nek pentas GWSM 8 kali 6. Soalnya tengah ini kan panggungnya 10 kali 6 yang buat pengerawe, cuma kan tengah kan buat jalan. Nggih. Wah. Mas, mungkin kan nggih, nek untuk GWSM kan 4 babak harusnya enten tari Bali enten gamelan Bali to. Niku supaya nih walaupun besok mboten enten tari Bali tapi gawe dekorasi enten dibeto mboten napa nggih. Napa-napa, aman. Gitu. Ya. Tone larasane ora matuk karo kancane. Nah, nggih. Niku. Wis papen ngeno iya Profesor. Ya. Nah, nggih, gitu nggih. Ya, Profesor. Ya ganteng. Passwordnya. Hai ganteng. Passwordnya, Bah. Makasih. Berarti besok gak ada pendet ya nggak ada. Ini ada yang tanya. Nggih. Ada. Enggak ada. Besok topeng ireng, gedruk sama warok. Waroknya gantian sama punya Profesor. Kapan Mas Yo selo Aku sesuk main ke tempat apa Mas Yo? Nah, gini iki wae sing napa tukeran nomor HP to lah mangke saged komunikasi. Ah, nggih. Jalan-jalan ning studio nggih. Ora aku di nomore yo kuwi ngene. Kowe tolong fanmu dikondisikan kuwi rese wae aku. Nah, nggih. Nah, niku yo resikone 7 juta follower lah ngoten niku to. Nggih pancen.
Ansen. Nggih, aku rasa bingung angger kon ngandani lah niki pada wong tuane. Padahal nggih niate menghibur. Kadang sih paling salah paham ngoten kan kadang anak-anak meng kurang nopo dari orang tua mungkin ya soalnya sosial media ini kan kadang anak-anak sing ngangguan niku pantauan dari orang tua juga perlu. Nek mriki sudah nganu sih sudah menyampaikan menghimbau ngoten. Nggih wis warna-warna wong TikTok nih lah. Babak pertama berarti wis metu apa? Topeng ireng, Mbah. Kedua, Gedruk. Terakhir waro. topeng irenge nyurup. Ah, mboten nek topeng irenge. Gedruk nyurup. Nyurupe meng waro tok niku. Waro tok. Kalih kula tok, Mbah. Lah niki sing angel tambelane mongan. Bar niki kula Ya ngono kira-kira anak panjang aku tak pecute tak pedet. Digodo, Bah. Tak pecute boyoke iku iki engko. Ah nggih, cengele dituthuk niku godhong ya ora apa-apa niki. Siap, Profesor. Tak godo boyokmu ora mari-mari. Saya ketemu mari ora? Niku jeneng godhone napa niku, Bah? Enten jenenge mboten niku? Rujak polo napa godhon napa? Gebuk kaliwo. Sak dadi-dadine. Niku nek malam Jumat kudu ditirakati mboten niku godhone. Ya ikan malam Jumat arep tak lap-lapi sik, ngono kan engko kanggo sesuk arep kanggo. Iki godo, iki jenenge godo tolak udan iki. Oh. Tapi lebih trennya godo tolak angin, mainnya nang gunung. Orang maring greges. Ini kuningan apa-apa to niku? Bane. Tembogo. Tembogo niku. Tembogo. Enteng lho niku Mas yo. Oh nggih to. Enteng niku. Oh tarani kayu jebule. Oh, Niku juga salah abah casting, ya. ngendikan kaya ulekan rujak nek kayu niku abah nek ngendikan wah. Tongkat panglima. Ngarahke dekor. Nggih. Kuwi arep mbok anu kapan kuwi? Pripun, Pak? Ceklen kapan? Ceklen napa nih? Video drone. Filtron sudah tadi sore sudah nyala, sudah tak mapping, tinggal masuk ke materi tok. Sing urip kuwi, urip. Niki nanu nembe mati, laptopnya baru di servis. Waduh. Anu servisnya bukan servis karena rusak, tapi ganti pasta nih ben semrantal lumayan. Ketoke kuwi laptop nggonmu ki ora inter kuwi. Ora inter. iBox lho. Nama bea cukai. Aman. Sedang di Pinter ya kowe. Pinter ya kowe wong Kendal, ngedu keseniane kancamu kowe. Ah nggih, niku lah Mas Dani tegen kula nggih kula langsung edan ngeten wong mboten ngaku niku wae nenen. Wong nanggap GSM niku mboten ngomong nek enten WCB Salihu niku mboten ngomong niku. Bahasan terakhir ken nulis surat ken maca walah niki edan iki. Surprise. Pancen Sing maranya nggo sapa? aku kula kalih Mas Dani. Dani adalah Sengkuni. Kok pas iki. Wah, sengkuni jare. Kok iso piye kebabak anu apa profesor mo? Profesor jare. Ini Piye pripun. dalam satu konteks pewayangan dunia wayangnya aslinya kabeh iki sedulur. Gandeng eneng Sengkuni nih dadi tawur. Aku kan mau menyesuaikan jadwal, Bah. Mas Yoyo bisanya malam Minggu. Terus Abah sendiri bisanya malam Sabtu. Terus WCB nek ora malam Minggu ora. terus Nah itu susahnya seperti itu lah kepiye. Gigi ada. Nah, ini yang WCB sudah tak undang. WCB tak undang.
Tuh lho, ora kok yo ora bah kene iki ngakurke intine ora merangke. Nah kita tuh pengennya dari 3 kesenian itu tuh fansnya akur. Nak le akur ki akur, sing ra marake akur ki eone. Pokoknya sesuai anak gadget, EO ini tanggung kendali jawab. EO dlogok. Delok Betul. Ini napa-napa niku soalnya maksimal. Maksimal. Makanya temane kan ibadah, ana apa-apa kan kebangetan nang ibadah nyenengke wong fane Mas Yoyo seneng, fane Salehu seneng, fane WCB seneng, intine kan ngoten niku. Sing seneng meneh EO-ne. Wah, jane ki aku jane profesor nih sementara iki aku tak ra ngaku profesor sik. Wah, kita Stand yuk pun kebak nih mas. pripun ayo? Stand pedagang kebak nggih. Nggih. Berapa anu niku? Berapa? Tapi cuma baru 60%. Oh 60%. Nanti paling di hari H. Hari H mungkin masing Oh dada. Hari iki lak sesuk to, Cah? Agih besok. Lho, panjenengan ngenjing lho, Bah. Ora ndredeg-ndredegi kok Iso tak makan jam 3. siap. Gamelane gasik, Bah. Oh iya sesuk. Garis sesek. Besok. Mas Yo, izin besok enggak ada kegiatan kok kesini main dulu. Aku lo malam Sabtu ini latihan ya, gue ya. Janjane nggih kepengin. Tak nonton live mawon. GWSM ini kudu latihan sih, nara latihan kok ndredeg ngene pagi. Niku Mas Dani niku ya, aku lo seminggu sadurunge sing ndredeg mah iwone niku. Pun ngaku mawon Mas Dani. Nah, ini korone wis medal saking profesor niku. Datang lalu korone. Dene mangan beling ora karo gedean. Rasi damet Dani. Lu mau motor putih lho. Oh, usah. Yes. Kan wis power bank. Matiin komentarnya lo, kok Mado kepengen dimatiin komentarnya nih. Oh, yo jangan, enggak apa-apa. Nggih. Jangan dimatiin komentarnya. Dong. Oke. PL kenapa kok PL? Teman-teman komennya tidak boleh saling mengejek ya. Pokoknya dari Saleho sama GWSM sama WCB itu akur semua. Men aku yang dunake sengkuni karo Abah. Men aku. Ya ora Ora apa-apa. apa-apa. Wong belum ada waktunya, waktunya bariki punya waktu. Ora aku tunggu EO Sukorjo. Yang penting betelan. Nomor Lu aku tak jadi sponsor. Ora diasisi. Lu aku tak jadi sponsor. Ya, sponsor dengan penyandang dana terbesar. Malah hilang. Kayak Nah. ngene WCB. Ya ampun, ampun terbesar ngomong. Ini WCB ra teko bubare apa ta? WCB ki apa ora mutu. Sik, tak chat lagi. Kurang terjadwal nih soalnya bah. Kalau le di kandani nggih wau jam 7 niku ajeng live bareng tapi kan mepet to niku. Jane ket sore niku lak saged bareng-bareng. Nah, mau dadak anu genduri barang kula pun genduri men para selamat kabeh. Tadi oke. Tadi waras. Amin, amin. Amin ya Allah. Muga-muga penontonnya kathah. Parkir mboten sangat ngantos wutah-wutah. Amin. Berkah barokah. Amin. Sugih beras. Kesowan Mekah Madinah. Amin. Amin ya Allah. Bagas waras. Amin. Manuke giras. Amin. Ono lagi. WCB sudah tak naikkan. Cuma sudah diterima, beliau nggak bisa masuk. Lagi nih. Banyak permintaan. Kudune nganu dhisik kok, Bah. Oh, wis nganu deh.
Oh, jangan pada ngirim permintaan dulu ya teman-teman. Biar WCP bisa masuk. Ayo. Nadamu ki aja ngono kuwi. Lah pripun? Cok, tolong asane ini permintaan sih. Iki penting ki ngono ki wong gangar ngono lho. Teman-teman jangan dulu ngandani anakmu iki. Bah, Nyuwun sewu, banyak lari-lari di bawah, mboten wonten galak-galak. Tak cilik akhirnya turu sekolah. Sekolah. Nak gur ngomong yo jare bagus ganteng gur ngapusi ya iki jare. Wis jan warai aneh-aneh profesor iki. Lagi marak kayak gini kan ngene iki Mas yo. Lagi. Aku dene abane iki lek jam 3 esuk kok jane kok. Profesor itu loh yang marak nih. Komennya memanas tuh. Makanya ini Lela kudune jam 3 esuk. Nyenengke tapi. Yang nyenengke. Nggih. Ora ngantuk iki malam Jumat. Oh. Pengaturan. Sebentar. Iki boning gini, Bu. Pengaturan. Oh iya. Nah, Teman-teman aja jangan naik dulu ya, soalnya nanti mau WCP mau naik susah soalnya kalau pada request semuanya ketutup nanti. Oke, Mas Suradi, coba Mas Suradi, udah bisa belum? Hadirin semua yang berbahagia, kita sambut Surati. Arung jedul itu. pundi niki? Belum jedul wis tak undang. Permintaan tamunya juga sudah tak matiin. Ki pancen. Nek sakmono kayane mateng meninggal temenan sumpah. Wis udah meh, Mbah, wis anu wis kancamu. Iki kesasatan kriu. Kang Suradi. Ya mungkin nanti diagendakan lagi. Setor. Talio barbote ten jadwal teng Magelang mboten, Mbah? Arep nyingkirke kuwi sing kuwi katrol iki, anu lho nyono. Wah, aku ora ngerti. Saking bingung ya. Ini arep bodo eneng iki arep bodo tanggal 10. Oh. Arep bodo berarti poso. Besok iki lho, tanggal 10 iki lho. Oh, tanggal 10 Februari. Teng Magelang. Dukun ya ada dukun ya. Dukun nggih, lumayan atuh sih. Emang gelangmu bagian ngendi to? Tempuran, cedak kota. Ngejang tak nonton, Bah, tanggal pinten 10? Ya 10. Nggih, insyaallah. Udah kepecet bubar lah, goblok. Kanan jauh. Bisa. Oke nih. Wis mentok. Oke. Bentar ya. Nih, dadak ngundang moderator iki juga. Moderator wong dibayar piro? Itu. Tak spill dikit ya. Itu, Bah. Oh. Nanti lewat sana. Mending kono prolog-prolog karo ngemut kamera. Turun go ngemplok kamera. Turun gua ngemplok kamera. Mas Dani syuting mriku berapa derajat, Mas Dani? Adem mboten nggih? Sini berapa derajat yo? Yo 18. enggak ada kayak Mas. Adem ini ku adem adem angin. Nggih. Angin. Lokasine kok ini teng hutan pinus napa-napa to niku kiwa tengene? Karet Mas. PTPN, karetan. Nggih. Nah, akses jalannya ke lapangan mayar. Nak sesuk nak nyurup mangan karet mayar. Aksesnya aman. Liwat bulak berarti nggih. Ribun? Liwat bulak mboten? Boten. Oh, mboten. Boten. Aman Mas. Pokoknya
dari Jalan panitia ini Raya. pakai omong-omongannya nggone aman, strategis, parkirnya penak, Mangane enak. mangane enak-enak, gayeng ngono ki panitia. Lakoni. Tenan wis. Kayak iki tenan. Jan mboten Kaya ning kediten. Ora kaya kediten. Tenan iki penak, Bas. Tenan. Wong takon 100, Bos. Oh lah nanti ini masuk set dan transit itu di sana. Lah nek kuwi gur anu kuwi midotone lembur iki gur anu 2 medun semeter gur patang kotak ya apa kuwi. 2 bah. 2. Lah iya loro ta gur. Nggih. Gur. Satu kali 2 kok. Jan Patang kotak ta kuwi. iki 1 kali 2.